Nah, iki nek sing takok neh tentang basa Jawa. Dijembeng iku panganan opo sih, Mbak? Nek cara ngono aku ya, cara Jawa Tengahan kuwi sing panganan sing iso dijembeng kuwi biasane bentuke metutuk, jebubuk, lenuk ngono kuwi lho. Dadi dipangane kuwi pas lagi anget-angete. Biasane jerone iki sing iso ndelewer, iso ngiler, iso njuro. Dadi ketika dinikmati pas anget, dipliyek, dibuka, disigar ngene iki anu metu juruwe iso ngiler ngono. Kaya ade lagi mangan bakpao, terusan kaya mangan onde-onde, terusan kaya gethuk sing isine gula Jawa dibuka niki mak piyak ngene iki nek pas anget. Lah kuwi enek juruwe iso iso deliver iso meketrek ngono kuwi. Lah kuwi sejenis panganan sing iso dijembeng iso dipeketreke ngono lho. Ini nek ini aku cara-cara nek aku tak pangan ya tak buka sik dipliek ngene iki nek ketok juro lagi tak seruput ngono kuwi. Dadi kuwi salah satu panganan sing iso dijembeng mau. Wis paham?